Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton kita saking kelas 11. Jadi nunjukake video tentang berita hantavirus. Sugeng enjang para parmisa ketemane ing pawarta dina iki. Dina iki kita bakal bahas babagan sawijining lara sing durung dimangerteni masyarakat, yaiku hantavirus. Lara iki ditularake dening tikus lan bisa membahayakan tumrap kesehatan manungsa. Kanggo luwih cetha, ayo kita langsung menyang reporter iki. Hantavirus iku virus sing asale saka tikus, kaya tikus omah, tikus. Virus iki bisa nular marang manungsa liwat gledhug utawa hawa sing wis kecampur urin utawa ilar tikus sing wis garing. Mula wong sing kerja ning gudang, ning pasar, pelabuhan utawa panggonan sing akeh tikuse luwih nduweni resiko kena penyakit iki. Gejala wong sing kena hantavirus ing wiwitan padha karo flu. Diantarane yaiku demam, sirah lara otot, awak krasa kesel, mual, muntah, lan kadang batuk. Yen penyakit iki saya abot, virus bisa nyerang paru-paru lan ginjal. Akibate wong sing kena hantavirus bisa angel ambekan lan tekanan darah bisa medhun. Mula yen ana gejala kaya mengkono lan tau kontak karo tikus, becike enggal periksa menyang fasilitas kesehatan. Kalian yang kenal gejalane, masyarakat uga kudu ngerti carane nyegah penularan hantavirus. Omah lan lingkungan kudu dijaga. Tetap bersih supaya tikus ora gampang mlebu lan ora berkembang biak. Panganan lan ombenan kudu disimpen ing wadah sing rapet. Sampah uga kudu dibuang kanthi rutin lan papan mlebu kudu ditutup. Ana uga kesalahan sing kerep ditinggalke masyarakat, yaitu nyapu telek tikus kanthi langsung. Cara iki malah bisa nggawe partikel virus mabur ing udara lan gampang kaambang. Yen nemokke telek tikus aja langsung disapu. Buka lawang lan jendelane separo supaya udarane masuk. Kurang luwih 30 menit. Sawise kuwi, telek tikus disemprot ngangge cairan disinfektan. Banjur diresiki nganggo tisu lan kain. Nalika ngresiki, luwih becik nganggo sarung tangan lan kain supaya bisa nutupi tangan ben ora kena. Kula pamit undur diri. Matur nuwun sampun mirsani. Sugeng enjang lan nganti ketemu maneh.